Lajengaken teteman panglipun nggih suwanipun kadang-kadang Bu Asta mangga. Dere suwan salajengipun kadang widawati ingkang kekalih danipun Nimas Ayu Siskarokana. Ya kene. Blak. Sapa Mas? Nyon pangapunten kalau wau nyebat Mas Padi dadi kleru Mas Paidi wong ketenton nyawang Mas Polo dadi. Kae to Mas. Dadi ngapunten sanget nggih. Dadi ketenton kelingane piyayi menika ingkang gedhe dhuwur menika Mas Paidi kok nggih. Lha cepres. Baikinan ngebel. Iya jarene. Ngebel. Wate terus. Halo Ling. Iya Mbak. Ya jeng ayu. Nggih Kang Mas, aderenge dalem ngaturaken wilujeng siang dumateng sedaya mawon. Wilujeng nenengkan sinambi mirsani saking kula sakniki. Buasta. Buasta. Buasta, bocah asli Tangkluk, campur sari. Ngrawite yo. Nom-nom kabeh, Bang. Arep nyandi kuwi. Arep nyandi. Anak-anak cilik iki nek yayahe niki ketentok. Biasanya ya terus berdi dulang mawan, gendong dipekeh, kayak terus bubuk ngono kayak tadi ketentuan yang nyangka semua nunggu mau. Iya. Karena atur saja. Kono keramiknya lunyu banget kok. Apa iya? Dan iya. Dan ini sih ngendang aku. Ngatur kita tembangan ini kan coba kalian kawan tenan Mbak Siska. Iya, ini kau ugi matur nuwun wangsul, katur dumateng Bapak Mas Padi sekali ini. Bu Warsini, sampun nimbali kadang-kadang Bu Wasta. Dan tak lupa buat dulur-dulur semua tetap mematuhi protokol kesehatan. Pakai masker. Lah kowe ate ora? Eh? Nek aku maskeran, gek cangkemku enek cendelane ngene iki, nek idune muntret kene ngelomoh terus kepiye malah. Lah iya prei mangsasi mbok ditutup-tutup apa ngono kok ijek aja kompong we. Ning ya jan nyemoni banget kanca-kanca Karang Taruna iki. Ngerti untungnya omong malah disuguh permen lho, malah tambah gigis lho. Permen di lho. Ya permen bisa toples. Mulai rompang kabeh malah geseh. Iya. Kang Mas, apa niki? Ngatur ke jenang gula ya Mas? Jenang gula. Bawarin Mbak Mbak. Mas Naruto nih Mas Naruto. Jaremu mau sapa udah kuwi kok Narada. Kok Narada piye lho? Narto kok ya. Aja ngono kuwi. Ya nama beken lho. Nama beken apa wong bekene ya Naruto. Lah kowe Siska mungil saiki golek nama beken ngiras pantas karo jeneng islami ya Siska Rokana. Eh. Kowe iki aja mbok omong-omongke. Ayo Dek. Yo iki lagi meeting kuping. Suwe ra ngecake kok ya. Iya tok nasik tok nasik. Iya langsung nek biasane langsung sik biasane kepi aku ora tau dijak. Alah alah, kowe iki tak kon bawa sik kok kowe iki ora ngerti aku iki kangen lho karo kowe iki. Selendro apa barang? Ya biasane ya barang kok ya. Ya pilok barang. Pilok barang ya, pilok barang le. Wis botok ke apa urung? Kok ketok laulo ngono to kowe iki? Ngopo to jan iki? Enek sapa ngono lho eneng kene iki? Suwe ora ngecake dadi nyang kupinge rada bingung ngono lho iki. Lah lah lah. Ngelmu. Kaya ngono andike ngarani. Ngarani udelmu apa? Iya le jare kae 120 kae. Wong umume 400 sing gur 300 kok peh. Harga corona alasane apa? Nah, ngajoke proposal yang sing di omah we
perinciannya wong siji matang atus. Oh iya. Bareng tekan doto buka amplop plecek isine 300. Wah. Ora tekan nggone iki. Rino wengi tansah eleng Nimas ingkang slendhang sutra Mbok adahmu kondo ki ijol kae gek awake dhewe jalan-jalan. Ya. Tansah dadi impen wae sopan dewi gur tukang syuting piye lan ngerti mlakuku kono nganggo laku mundur lah saya nek maju ya tubru-tubruan yen wengi ku mutu rino ngapunten nggih Pak nggih kan nanti to Mas jalan-jalan kok jalan-jalan nang endi ngono lho nyaket kalian Mas Bebek Mas Bebek sing endi aja Mas Bebek to lah jarimu mau Mas Bebek Mas Nyamin Mas Nyamin ayo sing pundi iya narino lho ngapa duit to kaya urung ngopeni apa-apa wek ayo ora los apa iya Mas Nyamin kuwi lha terus arep nggo apa duit e iki terus arep nggo apa ngono lho ngopeni cilik kok kaya kowe ta kaya kowe kene wis menep diajak. Apa iya? Menep apa kowe? Menepi. Sumanding ana ta nganmu. Aduh Nimas Lendang. Sutra lancang. Ngopo? Mesti arep mbok foto ta mesti. Arep dipoto Mas Polo iki lho arep kirimke mbok iki nang. Kono arep entuk job kemaki. Apa iya? Job driver nang Bali. Oh wah wah wah. Ngincim kaos jogger mau. Hela. Ya. Mangga. Ewo karena di sini tumbuh bulu-bulu. Sik pundi to, Mas? Bulu syariah. Sik ndi ngono lho. Ya.
di pojok. Lenggah neng pojok. Oh ya, assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam. Kiki ngopo? Pak Haji Pardardi. Undangannya sampun kula aturaken kalau mau Pak Haji. Undangan apa? Kepo. Lah kowe kuwi ora mbok ruwi kok ngomong neng mik ngono lho, kan ya dadi kepo. Ning ning nek ora kepo iki ketinggalan info Pak ya. Heeh. Ya, tetep mulut sini apa mulut itu? Ah mulutku aja, Mas. Mulutmu mambu. Mambune mulutku besok nenek surga dadi wangi lho, Mas. Lah kok iso? Lah kan mulutku. Apa roh lho kowe iki? Dia ngacap sing ngene. Ketoke selape ngene surga. Sopo? Kowe? Surga ki di impi-impi. Oh ngono. Nek masalah perjalananing kosing-kosing. Ngopo? Beteng. Eh? Wei. Lah batu rek MC wis dorono lho seloke. Horor. Heh. Kok awake keri-keri. Apa? Irfan Saifuddin. Di Irfan Saifuddin, engkang pun di menikah sing enti mas kok papat iki. Kabeh sing nganggo peci, nganggo peci nyekel keris, nganggo sarung. Oke, okay. Kok wis pekek-pekek kaya ngono mas? Nggih. Wis mari to mas? Hah? Apa wis mari? Iya. Sampun alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh, jengko sore ya Om. Jengko sore. Ampun dek wingi kok cepet men ta mas?
Andeng, kowe kae ambek suwene ram rong rong sasi kowe. Lah teknologi saiki karo mbiyen iki yo. Lah iya kowe kae suwene ram. Cukup laser di mak. Ngono ta. Lah kowe ambek ero. Lah kene masalah iki leh marine rada suwe mergo leh kunetake kan perjalanan jauh. Ngono ta. Ya, tadi leh ngukirke ngasih teko Jepara kono tadi. Lah adoe. Nek iki langgur cukup neng mate sih ngono lho. Ya, selamat ya. Buat Dek Irfan Saifuddin. Selamat menikmati bentuk yang baru ya. Iya. Apal kan. Kelina cak cek gitu ya apal. Iya, apal lah yuk kita iki yang ngono lho. Aku tadi kelingan zaman semono. Zaman semono ngopo? Lamu cak cek. Cak cek bisa apa kok kelingan. Semoga menjadi anak yang soleh pinter sekolahe. Amin. Katane nek nggon aku kono beda. Beda apa? Nyoploke helm. Nyoploke apa? Dadi besok nek kula nuwun ya ta, mlebu nyang omahe cah wedok dan wis ketok sopan ngono dadi nyoploke helm iki ngono kuwi. Maune urung helm. Maune urung helm. Maune helmen saiki wis ora ya. Iya, Mas. Pan mbok ditutup. Tutup men. Loh, kan sing buka dirimu. Donyamu kan nek ngabar kan sing mambu yang sing kisinan kan. Lah kowe mau ya melu mlebu lho, Mas. Lah saya nek ora mlebu metu kan ya ora nyamlong ayo. Tutup pendek. Iki kok kaya ngono. Cakep pendek. Tembangan jenang gula, Bapak Ibu tamu dengan kami hormatan saking kadang kawula wonten basis karohana.